وعلى سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. والحمد لله رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Qala musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki kono pasal suwiji. Wal iktisalatu al masnunatu sab'ata asyara guslan. Wal iktisalatu tawi pira-pira adus al masnunatu kang den sunahake. Artine disunahno mandi yang disunahkan itu mandi sing kapan dilakoni oleh ganjaran. Sab'ata asyara iku 17 guslan apane aduse. Mandi yang disunahkan menurut syariat itu ada 17 macam. Ana 17 maceme sing disunahno. Guslul Jumu'ati suwiji iku adus Jumat. Guslul Jum'ati suwiji iku adus Jumat. Yang pertama yang disunahkan mandi untuk mendatangi sholat Jumat. Ya. Baik laki-laki ataupun perempuan. Nek kapan sampai teko nang Jumatan sunah adus. Ya, sunah adus. Ya niate piye nawaitul gusla li huduril Jum'ah sunatan lillahi ta'ala. Aku niat aku adus niat pengen nekani sholat Jumat. Dimulai dari habis subuh bar fajar ya. Setelah fajar sampai khotib imami utawa sampai sapa iku jenenge imam sholat selesai. Ya. Iku. Lan sadurunge misale tengah bengi sholat atau aduse ora oleh kesunahan adus, wektune adus sholat Jumat kuwi mulai setelah fajar shadiq ya sampai selesainya imam salam. Ya. Nah itu kesunahan adus untuk mendatangi sholat Jumat. Sing gak nekani sholat Jumat ya ora sunah adus. Contohnya misalnya wong wedok gak wajib Jumatan, tapi wajib zuhur ya. Soal wong wedok kuwi ora wajib Jumatan, tapi wajib sholat zuhur. Nah, karena dia gak wajib Jumatan, tur ora nekani Jumatan, ora disunahno adus ya. Tapi umpamane dhek nekani Jumatan ya biasa ya wong itu nekani Jumatan sah dan tidak perlu lagi untuk sholat zuhur karena wis gugur kewajiban dengan digantikan nglakoni sholat Jumat. Dia juga disunahno adus Jumat. Itu yang pertama. Wal idaini. Langsung saya bacakan anu wae napa? Sarai hadise atau dalile. Rawa Al-Bukhari hadis yang ke-837 wa Muslimun hadis yang ke-844 wa ghairuhuma. An Ibnu Umar radhiyallahu anhu, dari Ibnu Umar radhiyallahu anhu qala dawuh sapa Ibnu Umar. Ibnu Umar itu Abdullah bin Umar putrane Sayyidina Umar. Qala Rasulullah dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dasare hadis iki, idza jaa ahadukum ilal jumu'ati falyaghtasil. Idza jaa manane idza jaa den maring teko apa nekani sapa ahadukum sapa salah sini sira kabeh ilal jumu'ati maring Jumatan
fal yaktasil mongko becik fal yaktasil mongko becik adusa sapa ahadukum. Ya iki dasare. Kanjeng Nabi dawuh idza jaa ahadukum ilal jumu'ati fal yaktasil. Apabila salah satu dari kamu itu mau mendatangi Jumatan, maka sebaiknya mandilah. Fal yaktasil ini dikai pegangan ulama menunjukkan bahwa adus kuwi adus sunnah. Wali muslimin lan kedua riwayat Imam Muslim aroda ahadukum ayyatiya utawi dawuh aroda ahadukum ayyatiya ilal jumu'ati fal yaktasil. Dalam riwayat yang diriwayatkan Imam Muslim ora kok idza jaa ahadukum tapi idza aroda ahadukum ayyatiya ilal jumu'ati fal yaktasil. Ya. Lafate beda tapi maknane padha. Hadis ini biasa beda-beda krana sing rungokno ya beda-beda riwayatnya atau mungkin Kanjeng Nabi itu dalam satu keadaan dia mengatakan idza jaa ahadukum ila jumu'ati falyaktasir. Ketika ono takon maneh idza arada ahadukum ayyatiya ila jumu'ati falyaktasir. Jadi bahasane beda-beda. Wa syarfuhu anil wujubi utawi oleh ngengokake gusel anil wujubi saking wajib iku khabaru Tirmidzi iku khabare Imam Tirmidzi. Lah iki dalil fal yaktasil iku kaya-kaya wajib. Tapi ana dasar ana dalil maneh sing menguatkan bahwa fal yaktasil itu bukan perintah wajib tapi perintah sunnah atau amrul sunnah, ora apa amrul wujub tapi amrul sunnah. Iku diriwayatkan oleh baik Imam Tirmidzi hadis yang ke-498 man tawaddo'a yaumal jumu'ati fabiha wa nikmat. Man ta sapa wong tawaddo'a kelawan wudu sapa man yaumal jumu'ati dalam dina Jumat fabiha mongko kelawan sunnah. Fabiha mongko kelawan sunnah wa nikmat lan sak bagus-baguse apa sunah. Wa nikmat lan sak bagus-baguse apa sunah. Wa man iktasala wa man tasafanu iktasala kelamun atus sapa man fal ghuslu mongko utai atus ku afdalu iku luwih utama. Iya, itu ono pilihan. Nek ke atus ya wudu, ngono tok ae. Itu menunjukkan bahwa apa perintah yang ada di dalam hadis Bukhari ataupun Muslim ini bukanlah perintah wajib tapi perintah sunnah. Makanya anak nang hadis yang diriwayatno Imam Tirmidzi wa man iktasala fal ghuslu afdalu. Ini menunjukkan bahwa bukan kewajiban tapi sunnah. Fabiani wa nikmat ay fabi sunnati akhoda wa amila. Maksudnya fabia itu ay fabi sunnati mau kelawan sunnah akhoda nyekel sapa man wa amila lan nglakoni sapa man wa nikmati sunnah lan sak bagus-baguse as-sunnatu apa sunnah. Wis iku sing apa satu mandi untuk mendatangi Jumatan. Makanya usahakan ketika Jumatan ku adus. Sing paling apa ya nek kapan ape budal. Senajan oleh misalnya urung budal adus dhisik engko budale jam 11, adus jam 09, jam 7 tidak masalah. Pokoke diniati adus nekani Jumatan. Tapi sing luwih apik ya mau arep budal adus dhisik dadak, misalnya dadak. Udah krono wi apa luwih menakno awak, luwih nyegeno awak. Wal idaini sing nomor loro mandi yang disunahkan wal idaini lan adus riyaya loro. Adus riyaya loro artinya adus yang
untuk mendatangi sholat Idul Fitri atau Idul Adha. Wal ideni lan adus krana riyaya loro. Nah kene iki ora adus krana riya salat adus krana riyaya loro, artinya ora kok masalah sholat tapi adus krono memang hari raya ya. Baik itu disunahkan untuk semua ya. Walau li haidin wa nufasa wa ilam yurida li khudur al khudura li anna zinata huna matlubatun li kulli ahadin wa huwa min jumlatiha. Ini apa? Kesunahan mandi hari raya itu tidak terkhusus untuk orang yang akan mendatangi sholat Idul Fitri atau Idul Adha, tapi memang untuk semuanya, baik orang yang mau mendatangi sholat Idul Fitri atau Idul Adha ataupun tidak mendatangi itu tetap disunahkan. Senajan orang teko nang sholat Idul Fitri atau Idul Adha tetap sunnah sunnah adus ya. Nah, jangan kabeh wong sing haid, wong sing nifas ya disunahno adus. Ya. Nah, itu. Nah, waktune kesunahan itu dimulai tengah malam. Ya, waktune kesunahan itu dimulai tengah malam. Ya. Sampai sholat Id, imam takbir. Sampai sholat imam selesai sholat Idul Fitri atau Idul Adha. Jadi saya ulangi, mandi yang kedua mandi karena hari raya Idul Fitri atau Idul Adha. Ya, ini disunatkan untuk semuanya, baik yang mau mendatangi sholat Idul Fitri atau Idul Adha ataupun tidak mendatangi sholat Idul Fitri atau Idul Adha. Iku kabeh disunahno. Waktu ini mulai dari tengah malam sampai imam selesai sholat Idul Fitri atau Idul Adha. Dalile rawa Malikun fil Muwatta, diriwayatkan sama Imam Malik fil Muwatta juz 1 halaman juz 1 hadis ke 188. Anna Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu kana yaktasilu yaumal fitri. Dasare anna Abdullah bin Umar bayane rawa Malik fil Muwatta ing anna Abdullah bin Umar ing setune Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu kana iku ana sapa Abdullah bin Umar yaktasilu iku adus sapa Abdullah bin Umar yaumal fitri ing dalem dinane riyaya Fitir atau riyaya Idul Fitri qabla ayat 2 ing dalem sadurunge yen dalan sapa Abdullah bin Umar ilal mushola maring panggonane salat wa kisah dipadhakake yaumul fitri kelawan dina riyaya Idul Fitri yaumul adha apa dina riyaya Idul Adha wal istisqa'i lan adus krana salat istisqa wal khusufi lan adus krana grahana bulan wal khusufi lan adus krana grahana matahari atau grahana srengenge. Yang ketiga, empat dan kelima mandi karena mau sholat istisqa
ataupun istisqa itu jalur hujan, sholat meminta hujan, ya. Sholat meminta hujan. Jadi kapan daerahnya kok kering dan gak mudun-mudun, ya, dan mudun-mudun itu diperintahno wong iku istisqa. Sunnah melakoni sholat istisqa. Ya. Bisa dengan donga atau dengan sholat nanti ada aturannya. Ya. Nah, sholat istisqa bareng-bareng. Ya, sadurunge sholat istisqa kuwi disunahno poso dhisik. Jadi Senin, Selasa, Rabu 3 hari. Engko Kamis ya sadurunge budal sholat istisqa sekitar jam 09.00 atau jam 10 ya atus dhisik. Ya. Terus sholat istisqa masih dalam keadaan apa poso. Jadi 4 hari poso. Jadi ya carane ngono sehingga ben istilahnya ngerayu Gusti Allah ya ngono, tirakat dhisik. Ya aku pengen ngerayu Gusti Allah ya kudu ani tirakat riyadhah apa sing disenengi Gusti Allah dilakoni. Ya. Manut karo perintahe termasuk iki. Ya ngerayu Gusti Allah jadi poso dhisik ya to. Kalau dino wayahe habis kok yo cek poso. Wae ditokno gara apa iku bangsane ternak, sapi, wedhus kabeh melok. Ya gawe pakaian sing biasa, ora sunah gawe pakaian sing mewah, pakaian sing biasa-biasa wae. Ya iki. Terus salat rakaat ya, dengan cara sing nanti akan kita bahas juga ya salat istisqa. Nah, nek misale urung udan, baru salat istisqa kok gak udan-udan, dibali maneh. Ya, sampai turun hujan. Biasanya pisan dino ora mandi, ping 3 lagi mandi. Kadang gak mandi-mandi. Aja maneh kok apa wong saiki umat Nabi Musa pian tau ngalami ngono kuwi ya. Tau ngalami apa salat, apa tau ngalami kekeringan sehingga kalau kita dikongkon salat istisqa. Ya. Nah, tapi salat istisqa sing dilakoni Nabi Musa ya ora hasil, ora udan-udan. Akhirnya matur aku lah izin, gambarane aku izin Gusti Allah. Kapan jenengan gak nurun udan, aku nabi, aku rasul ya. Kok salat istisqa jalur bareng-bareng kok mboten jenengan turun hujan. Ndak anu wae. Saja ana kawula sing maksiat. Lah sapa kuwi aja tak rahasia. Aku tak dono aku dikrasani wong. Wong aku malah ngrasani kok. Lah ngono iki akhire didono salah seorang wali Gusti Allah wis apara njaluk ndonga nang wong iki. Dongane mandi, njaluk tenang karo. Akhire diane kesulitan. Nah itu makanya ya ini hanya syariat kita untuk takarub ketika beniling dan itu sing dano Gusti Allah. Jadi sholat yang ketiga, saya ulangi yang ketiga sholat apa itu mandi karena akan melaksanakan sholat istisqa ataupun sholat gerhana rembulan ataupun gerhana matahari. Nah, gaya khok ini gerhana bulan, dengan kaf itu gaya manane gerhana matahari. Ya. Dasarnya 3 hal ini lam ajidu dalilan nakliyan li istighbabi hadil agsari as-salasati. Dawe syarah lam ajid ora nemu sapa ingsun dalilan ing dalil nakliyan kang bangsa nakli. Aku ora nemokno dalil nakli dari nas Quran ataupun hadis sing menerangkan tentang kesunah apa itu adus untuk mendatangi salat istisqa. Ora enak dalile, ora enak hadise. Adus ape istisqa, adus ape gerhana matahari atau gerhana bulan kira dasare. Kene dalil. Li istihbabi hadhil agsali krana disunahakene ikilah kapratus asalasati kang telu. Walala ulama'u menawa ulama kalu iku dawuh sapa ulama bistiba biya kelawan kesunahane hadil aksal as-salasah
kiasan krana ngiyasake al jumu'ati ngatasi salat adus krana nekani Jumat wal ibadi lan adus krana riyaya lho. Nah, kenapa kok ulama menyepakati atau menghukumi sunnah adus ketika akan istisqa ataupun akan gerhana, salat gerhana ya. Mungkin gitu, tapi ya mesti itu kias. Kias ini salah satu metode pengambilan hukum itu ada namanya kias. Jadi istimbatul hukmi itu atau sumber hukum itu cara ulama itu ada 4. Quran yang paling tertinggi. Mulai kena Quran lagi sing golek hadise. Nek hadis gak ono ijma itu sepakatan ulama, konsensusnya ulama. Dan nek gak ono kabeh iso nanti dengan metode kias. Ya, kias itu menyamakan sesuatu yang tidak ada ilat hukumnya kepada sesuatu yang ada ilat hukumnya. Jadi sepakatan ulama, kok umpamane gak ono kias ngono repot. Ya, saya contohkan. Ya, jadi apa kuwi sing diwajibno zakat atau yang dikeluarkan untuk zakat itu yang dikeluarkan atau tanaman yang digunakan untuk membayar zakat itu adalah dawuh Kanjeng Nabi itu gandum. Ya, gandum. Nah, beras juga ono. Ya. Jadi beras juga ono nang kono. Kenapa wong nang kene iki bayar beras, gak bayar gandum? Karena nang kono ono hukum kias mau. Jadi di kiasno gandum, ya, gandum itu bahan makanan pokoknya misalnya daerah tertentu. Ya, pada waktu Kanjeng Nabi misalnya ya berarti panganannya itu gandum. Ya. Lah karena bahan makanannya nang kene bahan makanan pokok di sini itu beras, makanya beras itu dikiasno nang gandum sehingga wong bayar zakat itu dengan zakat apa beras, zakat fitrah, zakat beras. Ora gandum, tambah repot mana yang nek gandum aneh. Ini gak pakai ono gandum, anake beras. Itu iku krana ono kesamaan hukum atau kesamaan ilat padha-padha bahan makanane. Ya ngono. Iku apa manfaat kias. Karena kias, kini ijma ya kaku. Ya, misalnya ada sebab orang Islam kok tidak mengakui apa ijma ulama, tidak mengakui kias, kaku hukumnya. Terus contoh mana? Orang kias tapi contoh mana nek kaku. Kita itu tidak akan bisa nek kapan tidak mengikuti ulama langsung kembali kepada Quran dan hadis contoh ya. Kanjeng Nabi ini ketika menerangkan tentang sholat itu dawuh korjema shollu kama ra'aitumuni usolli. Sholatlah kamu sebagaimana kamu melihat saya sholat. Ya. Nah sholat yang sekarang ini ya sholat yang koyo dilihat oleh Kanjeng Nabi pada zamannya Pak sahabat. Ya. Kan gak ono nang hadis nang Quran itu sholat itu rukune siji, kudu takbiratul ihram, nomor 2 kudu maca Fatihah, nomor 3 kudu ngadeg, nomor 4 kudu rukuk. Itu tidak ada di Quran, di dalam hadis gak ono. Ya. Lah sing menentukan ono ruku, wajib sujud dan seterusnya, yang ono 14 dan ono 17 berapa itu adalah ulama. Jadi kita tidak mungkin meninggalkan ulama. Kita harus kembali pada Quran dan hadis. Quran hadis sing ndi ya? Salatmu melek sapa iki ngono. Salatmu kok melok sapa? Melok ulama to ya. Sing ngerti kan ulama-ulama itu ngerti teko tabiin. Tabiin itu ngerti teko apa itu sahabat. Sahabat ngerti teko Kanjeng Nabi. Lho ngono lho. Sanad iku jelas. Ora kok langsung jujuk balik nang Quran. Jujuk balik nang Quran, jujuk nang hadis. Ora iso ngelmu. Wal ghuslu min ghuslil mayyiti. Saya lanjutkan wal ghuslu lan adus
min ghuslil mayyiti saya mau li annaha krana setune, dadi saya ulangi, li annaha krana setune hadil aksali as-salasah adus krana istisqa khusuf lan khusuf iku fi maknaha iku dalam maknane apa al-jum'ah wal idin min haitsu masyru'iyatul jamaati saking sekarang hasil apa oleh dan lakokakene jamaah fiha ing dalem apa mau hadil asali asalasa wa ijma innasi lan den kumpulake manusa laha krana hadil asali salasa apa krana dadi ilate kenapa dikiasno ilatnya sama-sama di dalam sholat Idul Fitri Idul Adha terus di dalam sholat istisqa khusuf dan khusuf itu ada syariat ngumpulno masa karena disunahno berjamaah tadi ya. Nah, ketika podo ilate podo-podo sholat Idul Fitri ya ngumpulno wong. Sholat khusuf, istisqa, khusuf juga ngumpulno wong. Ilate podo. Makanya sholat istisqa, khusuf itu disamakan dengan sholat Idul Fitri Idul Adha. Podo-podo sunnah adus sebelum melaksanakan. Wal ghuslan adus min ghusl mayyiti krana saking ngedusi mayit yang ke berapa ketujuh. Adus krana ngedusi mayit. Artinya bar ngedusi mayit. Adus sakwise bar ngedusi mayit. Mandi setelah memandikan mayit. Nah, itu sunnah. Aku bareng milo ngedusi tajhiz jenazah, bareng milo ngedusi mayit, itu sunnah adus. Ya, sunnah adus. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, man ghassala mayitan falyaktasil. Man utai sapane wong ghassala kelawan ngedusi sapa man mayitan ing wong kang mati falyaktasil mongko becik adus sapa man. Barang siapa yang memandikan orang mati maka disunahkan untuk mandi. Waman hamalahu waman pesapane wong hamalahu iku lamun gawa gotong sapa man ing mayit fal yatawaddo mongko becik wudu sapa man. Nah iki lho malane wong biyen kuwi ya wong biyen kuwi nek kaya pesenan anake nek bar ngeterno jenazah iku lak ono ijo dhisik to iso dhisik lho. Maksudnya kan wudu ya. Aja kok sampai terus iso tok aja ya wak wudu dhisik. Nek bar ngedusi mayit ya bisa dhisik. Jadi wong ben gak apa ben gak sawanen ya, ben gak sawanen ya. Maksudnya ya kuwi nglakoni kesunahane. Nek bar gotong mayit iku sunah wudu, tapi nek ngedusi mayit sunah Rawahu al-khamsah, riwayatna sahih al-khamsah, Imam Limo, Imam Bukhari, Muslim, Daud, Abi Dawud, Imam Tirmidzi karo Nasa'i. Wa hasana at-Tirmidzi lan bagusake ing hadis saka Tirmidzi. Wa sarfu utawi ngengakane ghusl alil wujubi saking wajib iku khabarul hakimi iku khabare utawa hadise Imam Hakim. Dalam kitab Mustadrak laisa alaikum fi ghusli maitikum ghuslun. Laisa orana alaikum ing atas sira kabeh fi ghusli maitikum ing dalam ngedusi mayit sira kabeh. Ing dalam ngedusi mayit sira kabeh. Apa ghuslun apa adus idza ghasaltumuhu ing dalam nakane ngedusi sapa sira kabeh ing mayit. Iki hadis sing diriwayatkan Imam Hakim. Nek awakmu ngedusi mayit ya ora ana adus. Kan nuduhno berarti apa? Adus iku ora wajib. Nuduhno nek kapan adus iku ora wajib tapi cuma sunah. Wal kafiru idza aslama. Wal kafiru lan kafir idza aslama ing dalem nalikane apa mau mlebu Islam sapa kafir. Aduse wong kafir nalikane mlebu
Islam. Wong kafir nalikane mlebu Islam iku ya sunah adus. Kesunahan adus wong kafir ya itu ketika semasa kafir dia tidak junub, tidak hadas besar. Lah nek hadas besar, tahu hadas besar, maka hukume aduse tetap wajib. Ya, tapi setelah maca syahadat dhisik, aja dikokon adus dhisik bahaya. Jadi awakmu misal ditekani wong Kristen utawa wong Islam, Pak, kula badhe mlebu Islam. Langsung syahadatno dhisik. Aja mbok enteni, aja mbok tunda-tunda. Sik ngenteni Pak Yai wae ya, besok ae rene maneh. Ha iya nek sesuk iki pas anu dhewe ora berubah niate, lah berubah niate misale. Ya, wah ono dosa itu. Niku kemaksiatan ya. Salah nunda-nunda mau. Jadi nek wong kafir pengen mlebu Islam langsung ora usah ngenteni Pak Yai nek iso langsung talqin. Ayo maca syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan bisa ditalqin diwarai maksudnya ya. Aja kok anu ngenteni Pak Yai kuwe ya, ngenteni guru kuwe ya. Besok misalnya, pengen mana kan? Iya nek sesuk gak berubah niate terus piye? Besok, ayo darne, Pak Sido Pak. Ya iya dosa Pak. Piye? Makane aja ditunda-tunda, langsung wae. Engko langsung dikon adus. Nah, adusnya iso wajib karena memang ketika masa kafir tadi dia sudah pernah hadas gede ya toh. Nah, itu kaul asok ya. Ana uga kaul sing dhaif, kaul sing anu mukabili asor. Jadi wong kafir mlebu Islam itu ora wajib mandi. Jadi apa ketika kekafiran itu dia wis gak ono hukume lah. Jadi koyo-koyo dia kelahiran anyar maneh. Engko lagi dimulai hukum mukallaf ketika dia ketika masuk Islam. Tapi iki dhaif. Artinya gak wajib hapus. Nek menurut kaul yang asor tadi ketika dia itu ketika kafir dia mau dalam keadaan pernah junub atau pernah besar hukumnya wajib adus ya, tapi bermoco syahadat ya. Tapi nek kapan semasa kafir mau tidak pernah junub maka mandinya hukumnya sunah. Paham ya? Jadi kesunahan mandi wong kafir itu nek kapan semasa kafir itu dia tidak pernah junub atau hadas besar. Tapi nek pernah hadas besar atau pernah junub maka mandinya hukumnya wajib. Tapi setelah mau ojo pernah hadas dhisik tapi maca syahadat dhisik lagi adus. Ojo adus dhisik ilmu. Wis adus dhisik awak. Maca syahadat lagi wal majnunu lan wong edan wal mukma alaihi lan wong kang keseper sapa ali ing atase al ida afaqon dan makane waras sapa karo majnun lan mukma alaih. Wong edan orang gila yang sembuh itu juga sunah adus. Ketika selama majnun dia tidak junub atau hadas besar. Lan hadas besar atau junub ya wajib mandine ya. Tapi masa yang iling, wong edan maksud aku biar tahu junub ya ora iling ya wong edan masalah. Makanya ya sunah ngono ae. Masalah wong edan masa iso iling. Nah iling berarti gak edan ya. Nah, wong malah yang ngono, wong sing semaput ketika bangun atau sadar itu juga sunah adus. Pemenang ketika masa-masa junub apa itu mukma alai mau tidak sadar itu dia keadaan junub. Wal ghuslu lan adus indal ikhrami dalam nalikane apa iku arep ikhram gawe pakaian ikhram PKJ utawa umroh wali dukhuli Makkah lan krana nekani utawa krana manjing kota Mekah wali wukuf lan krana ape wukuf bi Arafah ta ono Arafah wali mabiti lan krana nginep di Musdalifah ta ono Musdalifah wali rabil jimal lan krana arep balang jumroh asalasi kang telu. Wali tawafiran krana arep tawaf, wali sa'ilan krana arep sa'i, wali dukhul Madinati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam lan krana mlebu
Madinah Rasul atau kota Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu beberapa sholat apa itu adus yang di sunah. Wallahu a'lam.